Sari Ramadhani dari Kepoh Kidul Mojokerto Kecamatan Ragen Pasar Komat Rengga Gondrong Ringe Gilang Production audio system video syuting jenengan niku kok tegleram kula dicul niki ambak. Lah mergane ning MC kan ngatur lagu, penyanyi bagian nyanyi. Oh iya. Mangkene angsal saweran gen didom sami. Ya ora, engko PN amplope. Oh nggih. Pun iki? Pun. Mendah boyo yen to situ urip lan ngendika pasti nek gak iso balik piye? Balekke. Oh nek abah lho. Apa iki? Maaf ya, Mbak. Ya tak maafin.
mendah boyo yen tasita urip langen iko pasti bahagia Jaya putri Sutisya terus bisa nyuwara iko dados rono Matur nuwun sambung wanci dalu lumantar Mbak Putri saking artis Ramadhani.